aku mau tak kene mas sane mas. Mending kok sorono. Eh, nah. Eh kan bisa Pak Yel. Aku sekali kali ganteng ora ana jangkung. Angin nih, terok. Angin ini lo kan ngetan lo. Aku dikabari maghrib mau kita tekan blok F. F mana harus kono sih. Angin berbalik. Tapi nyabrang raiso ya, Bun. Apa? Nyabrang ini raiso ya. Iso wae panen no kabel, Pak. Iya, kabelnya ra ono. Kabelnya ra ono. Kabel iso. Pemadame mateng-mateng. Saka kono aku sok kali gandeng. Iki ora ono jenenge bangun lir lewat kono iki. Lewat ya. Ora aneh Agus Salim aku lewat Agus Salim, Pak. Maksudnya bareng sok kali gandeng kok banjir kan ora ono. Thank you.
Iki prono entek kabeh, Pak. Iya. Eh, semua habis semua, Pak. Bakaran di Pasar Duer, relokasi MAJT. Thank you.